Selamat berjumpa lagi dulur-dulurku semuanya dimanapun berada dalam info UMKM. Kali ini saya berada di toko Mbak Ning Karangsono, Blitar. Di sini menyediakan beberapa macam belanjaan lur yo. Jadi mulai urusan dapur yo, ono kabeh lur, bahan-bahan koyo terigu sak piturute. Juga ada apa iki mainan narik cilik ya enek uga ono sapu capil lur. Dadi komplit iki ono sapu capil kaluh barang ya. Wis gak usah samar rek sing senengane resik-resik omah nganggo sapu gak gelem bungkruk nemen-nemen iki ono sapu dawa sing enek cagake garane lur. Lah segah kepanasan iki lur capil lur. Warna-warna terserah sampean senengane apa. Pilih sak cire saman wis. Nah iki lur, lah terus kanggone lantai lur ono maneh lur. Iku sapu lantai, sapu apa duk iki lho lur. Lah ngene iki lur. Iki dhewe-dhewe latar enek kanggo lantai enek dhewe lur. Lah kaya ngene iki lur. Wah, mantap. Untuk harga sangat ramah di kantong, sopan banget regane lur. Nek kene uga nyediakan pupuk lur ya. Silakan rene dhewe lek sampean butuh pupuk wis komplit enek kabeh. Lah iki uga dicepakake lur. Solet, entong, wis macem-macem lur. Sotel Eros, nah, saringan apa kuwi jenenge teh. Nah, wi ono maneh cantelan klambi ya. Hanger iki cantelan klambi lur ya. Ono bak iki, bak cilik, bak gede. Pokoknya komplit lur wis ndang rene yo. Gak usah ngalah, gak usah dados sampean. Cukup nang gone Mbak Ning wis cemepak kabeh lur. Ono maneh lur copek watu lur sing paling atos dhewe lur. Waduh, iki asli lur duduk semen copek watu temenan. Iki kena dingin nyambel, dingin ngledok sak piturute. Lah iki perlengkapan yang lainnya ono keset barang iki lur ya. Lah kanggo cowek watu nih komplit tuh ono gandengane jeneng hulek-hulek. Kena iki nyambel iki gerus. Ono lading balan lur ning kene lading-lading peso-peso nggih pawon nggih dapur. Iku ono nema meneh ya kuwi tas lur ya. Tas kop plastik ono marang tinggi amin-amin barang wis komplit. Wis gak usah bingung lek sama arep amin-amin nang ngene Mbak Ning wis beres rek. Peseno piro jalukane. Ono maneh sikat tak nggone apa wis sikat jeding ya ono sing ono garane iku wis komplit. Wis ndang rene lur. Segare nari kebutuhannya sama nopo gari pesen atau gari tuku langsung wis ana ndek kene wis cuma wis dicepakake nang nggone toko ning Mbak Ning Karangsono, Kanigoro, Blitar, Jawa Timur, Indonesia. Yo wis lur sakmene sik yo lur anggone konten dina iki. Matur sembah nuwun.